Pak Aris Suyatno, monggo diwakili. Pak Aris. Mas Wardi. Mana Bapak Aris? Monggo Bapak Aris. Lali janjine mriki Pak Aris. Janjine monggo. Teng mriko apa teng mriki? Diatur ki monggo. Pak Joko, monggo. Bu Joko. Dina minggu sing tak tunggu. Monggo Pak Aris. Kowe ngajak ning tawang manyu. Monggo Pak Aris. Monggo Pak Aris. Ayo. Nganti lingsir srenge ngene. Monggo Pak Aris. Ana kene. Kesane gayeng wonten lho. Aku nunggu kowe. Matur sembah nuwun kepada Bapak Aris. Manggel lagu manggel. Juga untuk pemilik kendaraan Pajero. Pemilik kendaraan Pajero mohon digeser sebentar karena ada mobil yang mau keluar. 1724 Pajero warna hitam. Monggo digeser sebentar karena ada kendaraan yang mau keluar. Pak Joko ngangge HM mboten. Pak Tris, Ji Pak Aris. tamune Mas Sugi ini Banyu Mili Pak. Ji pokoknya Ramot-ramot. luar Bangkune- biasa Pak Aris. Bangkune nganti kurang. Ji. Tolong kesiapan dari teman-teman panitia. Ji, nanti tentunya saya juga menyampaikan beberapa hal nggih Pak Aris. Niki pakurmatan debatang poro-poro tamu undangan ingkang badhe ngersakaken lagu-lagu Pundi? nuansa campursari. Bunda. Monggo diteruske Pak Aris. Janjane kowe ra gelagatmu saja hatiku suci kowe gancanan karo priya liya
Patris. Nggih Pak Aris. Niki Mas Bani engko ya ndang di Nggih Pak Aris. Napa kan joget ngoten kok ndak Jadi kabur. nggih nak mengke urutanipun penyanyiipun Bapak Aris Setiawan. Langit mendung kutha Ngawi. Mengke diaturke gantosan nggih, mengke bar niki langsung Om Bani ning yang punya Ciputat ya. Biasanya kelangenane anu Tayub niki. Nggih, mengke diaturke kencana katon wingko biasane. Monggo ditutup mengke gek dibablaske langit mendung kutha Ngawi. Janjane kowe nang gelagatmu saja adikku betul jono kowe kencan karo priya liya Matur sembah nuwun Pak Aris. Niki gentosan Pak Aris Setiawan. Pajero warna hitam 1704 monggo. Monggo Pajero. Bapak Aris badhe kepareng beksa. Dalan niki biyen nate liwati. Lungguh aduh. Nalikane langit mendung kutha Ngawi. Mas Fardi. Niki beteke nggih Nur. Aktor mata di Pak Deng kula niki. Alah apa tenan. Isih kaya wingi uni ora krasa lo tumetes brebes milih. Iya no Pak hae ini. Aris. Iya, iki Kok lagune lho. karo Pak Kendelmen karo Pak Ketua Dekom kok mepet-mepet deh. Sing penting dadi dulu. Rasa Oke, satu kali lagi spesial untuk Bapak Aris Setiawan, Ketua Dewan Komisaris Wisata Sendang Konkrit. Pak Min, bos kecil, berkah ini ya. Pak Dene, Pak Min, bos kecil. Sekali lagi untuk kendaraan Pajero hitam B1724 CJG. Mohon segera dipindah karena ada kendaraan yang mau keluar. Matur sembah nuwun. Gak iso los gak apa-apa ya Dik. Beteke sik ndi rasa-rasa. Dalan iki biyen nate tak Matur sembah nuwun. Jumeneng ya. alikane langit mendung kutha Ngawi. Ngawi nduk ora sragen.
Bogel, ada lagi permintaan? Bos Kalau nggak ada kecil. nanti khusus untuk saya, ya. Enek tondo moto. Oh iya, Pak Ustadz Tondo Moto. Iya. Mas Enggi nanti langsung Tondo disambung Moto, Tondo Balen. Moto, garap Seraginan. Spesialnya untuk Bapak Ustadz. Ese aku. Sendang klaka Katon lan aku katresnaku rinenggot purbaning Gusti. Yes, sugeng kondur mata penyebut Bapak Haji. Selamat saking Kemayoran Sunter. Sekali paling sugeng kondur mata penyebut Bapak Haji. Selamat saking Sunter. Matur sembah nuwun saking dari berkahi acara ini pun adik kula Mas Suki. Bos kecil senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan omong sepele ngelingake kabeh lelapete masuk. Tondo moto mertandani hati tresno sadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ning netra. Cih. Tentunya untuk kru Campur Sari Moro Trisno, ini permintaan dari Bopo Ustadz juga Bopo Aris Setiawan selaku Ketua Dekom. Nanti yang memerlukan tiket Pripas dikasih bonus sama Bapak Aris Setiawan. Juga saya juga masih ada 300.000. Nanti kita kasih free yang mau wisata ke Sendangkun Grid, saya masih ada tiket free pass. Tapi Pak Aris Setiawan sudah memberikan Mas Bogel. Pokoknya hati batur mau burdur ya. Sukses selalu untuk wisata Sendangkun Grid. Tak simpen ono kamaku dadi sule pring sliramu tak simpen ono atiku liya waktu bakal ketemu. Pak Demen ngersake lagu napa? Biasanya kelangannya Pak Demin Roro Jonggrang yang punya kampung. Ini sudah masuk asar belum Mas Enggi? Sudah masuk asar belum? Mohon diinfo untuk panitia. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan to mung sepele ngelingake kabeh lelapete. Juga Bapak Haji Sugiman, nanti kelanganannya diatur gitu.
tanda mata bertandani ati tresno Monggo si EO. Sadyan nate gawe gelo ning nyatane ring mung katon ning netra Duk Fahri Ayo. iki kira-kira sing duwe campur sari Mara Tresno iki kan sekalian MC Lah, nggih. apa MC ini ora usah dienggo wae Lah iya to, mubeng ae. mubeng wae Aku ki ora mubeng. MC kaya ngono ya Aku ki ngandani tarik karo Pak aja nyak-nyak ngono. Aku golek isi EO, Mas. Nggih. Mas Arposo. Bani Mas Riki lho ning kene. Ya yo Nggih. sik to, Mas. Berkah barokah kagem Oke. Bobo Sugiman juga Bobo Aristiawan Oke. juga nanti ada 2 lagi tadinya saya udah mau pamit jadi Pak Min sing duwe kerupuk Bandar Kerupuk ngersake lagu Roro Jonggrang nanti Bobo Ibu Joko ngersake Balen Nggih. komplit pokoknya tak simpen Tak simpan ono karepku. disule sekali lagi untuk mobil Pajero warna hitam monggo lur Pajero warna hitam B1724 panitia monggo dibantu tolong Pak Wardi dibantu Pak Jero oh JJ Aku dilebokne riyen. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan tonggo dewi ramokal yen Pak Min pandang kasmaran sepadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan sembah nuwun Bapak Min berkah barokah betake tanggane dhewe nduk arep ngekeki sapane nek ora ngekeki tari Pak De. Mengke lagune napa? Pak Sugien lagine napa melih ora ngerti yen pamin lanang jagat putra ratu bengging sembah nuwun Pak Situgiman Bondowoso aku duwe aji Sekti Bondowoso Roro Jonggrang manuto sun pundut garwo pangapunten tepatnya penyebut Bobo Haji Tugiman berkah barokah sugeng kundur anak sewu Pak Marno. oh candi to Nduk karepe Pak Men ki anak kok Nduk iya Jonggrang apa nyuwun tak turuti Matur nuwun Pak Min. panitia ini sudah matur masuk sembah sholat nuwun. asar tasik kathah nggih mengke Pak Aris digayeng carane Mas Sugi Ayo yo, Mara Tresno iki to. spesialnya untuk keluarga Mas Sugi dan juga pengantin kekalih ya Nduk ya diundang Mas Sugi nang kene peteke Nduk derek berkah Ayo bolot joget. ayo bola cokek Mas Medi Mas Medi. tekan ora ya Nduk ya Apa? Peteke. Tekan. Masuk. nyawang manis semu saya
saya bisa nyuluke hatiku rino wengi ora bisa turu mung kelingan emoyomu sikap kebatang sesepuh kula Bapak Haji Mulut yen pangapunten nggih wau ngersake gubuk asmara tapi kula sing nyanyi tapi nggih nanti masih ada Mas Gokil masih ada Pak Aris ya susah tresno iki tak titipke jagan meneri nganti selawase tresno iki ora bisa ilang senajan aku ning apane Mas Bogel nanti nduk Niki kula ten Mas, nanti lah kae lho. Mas Bogel Niki wonten Mas Medi Cokek, wonten Mas Tugiono. nggih Mas Ri, lagune tak ngeki iki ya Mas ya. Mas Ring ngersake napa wau Mbah lagune ra genah e. Wis tak ngeki titip apa ki mau? Titip tresno ya wae. iki ya iki padha wae ya mengke sak pupuh neh ayo Pemuji kemarang kowe. Mas Medi bablaske kelangane Mas Medi nanti biar Mas Medi nyanyi biasane garwane wong liya Mas Medi spesialnya untuk Mas Medi Nanging aku tetep eling kowe. titip terus spesial untuk Sri Atmojo pemimpin kekalih Mugi Samawa Hati-hati sayang. yen nyawang manis es semu saya bisa nyuluke jantungku jantung keri wengi ora bisa turu yen kelingan rapamu lah kowe tak goleke lho Ri bunga susah tresno iki tak titipke jagan meneri nganti selawase tresno iki ora bisa ilang senajan aku mung ado apane ditinggal loh. Yori tak tinggal Yori. Pokoknya spesial untuk para youtuber. Matur nuwun Pak Tris. Nanti Mas Medi Cokek ngersake telingsingan. Ya Mas Bogel, nggih syarat. Mas Sugi nanti habis ini tentunya kami mohon izin ya, Mas Bogel. Monggo matur nuwun. Si Putri.
Kelingan nih spesialnya untuk Mas Medi. Tentunya kepada kru Campur Sari Moro Trisno, juga keluarga besar Bapak Suki sekalian Ibu. Dan makapunten para YouTuber, para among tamu sedaya. Oke, pasukan batik dan juga tamu undangan semua. Mohon pamit dan pangapunten mbok pilih kata lepat. Matur sembah nuwun. Masuk mas. Parani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat Ana sing ngono, ana kambing saya. enteni ngoyo-ngoyo jarene kok tekan kono Wong yen warna-warna pandawani nangkep burung ketemu dewe tuko-tuko pamuse burung semene wae kotakmu iku renung mau Rono mlebu rono. Bareng sampun pepanggilan nyatane kula atine nganti waktu perpisahan anane mong matur suwun Mas Hengki Mas Yung. Kon nyanyi dulu. Oasis Noco. Ayo yo. Go Mas Yung Mas Iyung. Mas Tarno iki Mas Tarno jatile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu karo aku ondo ati rinten siang dalu Lah iya, ayo. Sur. Sel. Kudune yang ngono Mas Tarno, monggo. Siji meneh. Lah nggih, heeh. Nek urung metu ora nyanyi. Mas Iyung, lah kowe genten.
Lho piye to iki? Aja nyanyi nek urung metu. Oke. Nah. Sabtu pentin turutu. Aja nyanyi nek urung metu. Bos Iyung, aja nyanyi nek urung metu. Lho siji metu yo kabeh metu no piye ta? Matur suwun. Heeh. Ayo. Ayo, Pak Onggo sik. Sabtu pandit turutu. Bos kecil, Mas Iyung.
kuwi iso dibablaske emosi. Oh nggih. Mas Indro ya Allah. Kaya salaman ae. Iki spesial kagem Mas Pur. Oh nggih, Ingkang Mas nembe Pur. nandang geral. Pak Pajar mugi-mugi kalian sehat selalu nggih. Amin. Ngersake lagu emosi dibablaske ya Mas. Oh nggih. Ben kena aku tombo. Bos kecil. HEC. Akhirnya pun sakit. Bos kecil urung HEC. Ayo. Pemborosan. Iki tekan bar kuwi Mas bos kecil kuwi. Sabdo ayo. Sabda bandita ratu. Asik. Yo. Sugeng rawuh Mbak Jamit. Emosi spesial kanggo Mas Pur, Pak Pajar, Mas Min, bos kecil, Mas Yum. Mas Indro. Ojo ngucap aku wis mertobat. Wong wadon yen ngendi kaya sing alon. Tak pikir kowe ojo kuwatir. Piye? Support ekonomi, pikiran gampang emosi. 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 Pikiran gampang emosi. Spesial aku Mas Pur, Pak Pajar, sehat selalu. Ojo ngucap aku wis mertobat. Wong wadon yen nganti kaya sing alon. Tak pikir kowe ojo kuwatir. Ora Arya. Support ekonomi, pikiran gampang emosi. Bablas ke rojeng Mas. Rojeng. Emosi. Pikiran gampang emosi. Spesial kagem Mas Pur, Pak Pajar, sehat selalu. Asik.
Loso. Bukan kudu ora ibu ring keboyo. Ning saiki roteng kudu diatasi. Angatan Mas Woko. Spesial lagu Pak Dik Loso.
sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu karo sapa Yeah.
suwun terima kasih Mas Endro. Asik. Spesial buat Pak Dimo. Monggo. Iki lenggana ngendi Pak Dimo? Pak Dimo monggo. Monggo bola cokek mesti cokek joget semua. Yen nyawang manis esemmu saya bisa ngeloloke atiku Rena wengi ra bisa turu yen kelingan esem lan guyumu monggo Mbak Dimo bos kecil Resno iki ati tepe jangan nanti saawase Resno iki bisa-bisa nadyan aku sing papane asemi mati cokek kan deloken iki entuk encon kok ngendi lho Mas Boge, nggih Mas No Bagong, Mas Ngadiman, monggo merapat. sapa Mas No, sindi ya Mas No sok keting pokoknya instruksi saking Mas Tris. oke siap Ya, wes sampun. Loh. ndake malih lho niki. Ayo klinjur. Lagu tok. Pripun? Prakanca. Nambah. Iki dibablaske perahu layar sik.
Prau layar sik. Ampun mutu. Diurutke. Mbah Pendek jogete karo Epa wae ya. Ngop prau layar terus kelinci ucul. Jare sabar. Wis. Wong bayanan. Pemuji Ayo mah. Ibu-ibu dapur, perahu layar, ayo kita semua. Bang Pepi maju. Monggo juragan Timun Suri Indramayu. bengi kutha sateruse ing desa-desa banget mergo aku golek sing tak tresnani
Mang. Hae. Olah jebu. Hae. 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 Hai bayar. Bayar, koyo TV sih. Hai bayar. Oke baik. Olah jebu lane rusak-rusu keburu. Wakasane montang mati rakate akeh kuning kanggo ati. Bos kabeh. Iya iya iya. Margo aku lagi sing tak sayangi lunga mangetan Surabaya susune terus nambal mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta. Aku klindiku ojo aku kali ngoso Oh bos buah, Bos buah. nggih sugeng dalu bos. Ya, ya. Hae bos. Ayo, Duk. Lah niki terus e. Ora lo kak tambah Haene kebak. panjenengan le bos. Alhamdulillah. Nggih. Berkalan barokah. Sisane nggo tuku sawah nggo sangu nang Mekah ya, Duk. Amin. Tak dongono rino lan kuwi. Amin matur Semulur ora tipis tambah kebak. Menika juragan buah, nggih. Ayo Mas Mo, monggo Mas. Bapak sinten? Dong ngaduk. Bapak Midi Saputo hati ningrat. Komplit nggih. Matur sembah nuwun, Bapak. Duk, ora lega tambah kebak. Ayo Duk, lanjut kowe getiak. Oh nggih. Dan jenengan mboten hae. Ayo, ayo, anak lanang. Masukin Mas, masukin. Oh masukin. Yuk, masukin yuk. Masono, Duk. Lah, Masono. lah ayo Sing lah. lebono kowe. Lajeng. Sun matur nuwun. Nuwun. Kupat leper janur turu menawi dapat nyuwun pangapura. Sun sembah nuwun. Anak lanang nyanyi.